Saiki bayangno misale kowe iku melarat buruwe wong kafir sing anti-Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti-Islam. Di sistem politik negara yang anti-Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat. Nah, makanya lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tak rugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing Budin, Myanmar teng daerah Budin sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng lho teng kene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu tidak hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampeyan nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula niku biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada teman miskin buruh, ini gue wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Gitu. Biasanya dia mau cukup kon ngeteroni gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrut itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Teroni omahku, waduh, tahu ngaji Fathul Muin wong piye jajan. Dekne lagi sadar metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku ndekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufron niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Jadi iki cerita, sampeyan ora usah tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti salatku gak aneh. Wis anggap ae ben salatku gak aneh. Kowe duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat, ora hadzun nafsi. Sanggap ae di dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ana sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus shalah. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan gak ada akibat apa.
Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat tembus tuk turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu alami. Lho kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak sebenarnya buruh di Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak am. Lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladina law taraku min khalfihim napa dzurriatan diafan khaufu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong saleh, abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan, eling-eling gene. Dadi dhisik ana wong saleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten niki emas batangan ora, Mas. Disimpen nang tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana lihulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki enggak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nunjukno nak wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra soleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nah Mas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya Mas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Nah terhormat itu tadi, terus kata Imam Ghazali sebetulnya ada harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rumah nonton. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Nah sekarang kalau pertanyaannya, gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentenan Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab, dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momo tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Banyak niku nyata. Wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran iki. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepe jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladina tu'una min dunillah fayasubbu wa adwam bighairi ilm. Mat sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin terus semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya aku ora damuk kiai akeh.
Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subu abar rajuli fa yasubur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita.